jumeneng Mbak Astu sesarengan cipta budaya wonten dalu menika sumote Mas Kiro. Hey. Aho. Ye, yo. Ha hey. Ye. Kuwi duleken sing ora tau ndulek sing cilik iki to. Cek wis wis. Wilujeng dalu maksudnya. Wilujeng dalu Mbak Astu nggih. Sowan kedua kalinya. Kedua kalinya di ngerti Mas? Kiping Gondang Tulungagung Mbak Astu. Ya ngira pantes niki wau awake dhewe katimbalan dene panipun Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Anggenipun menikahkan engkang putra Mbak Anggi Ayu Widyaningsih dan juga Mas Dimas Arif Budiono. Mas Atif Budiono. Ya ora wurung awake dhewe iki mestine durung kaset. Mengki iki krana karo dulur-dulur karo para penonton ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iki sik bodo ya Mas. Sik bodo jajane lho akeh kae tapi duit dhewe-dhewe kok mbok kira gratis. Tak kira lak ya. Oh, soalnya sampean njaluk neng kono dikira gratis. Ora apa-apa, sing bayari Mas Sutres. Aku ki suwe ora tanggapan. Padha Mas, iki pacek lek. Pacek lek. Heeh, iki awake dhewe karo sembari menunggu bintang tamu Mas. Bintang tamu. Mbak Puri bentar lagi sudah ramu. Iki tasih dalam perjalanan. Nggih, karena tadi macet wonten Cuwiri no macet. Oh, Cuwiri, heeh, ada. Oh my god. Lagune. Iki lagune manut Mas Kiro naik. Anu, adewe wong loro ya Mas ya. Iki wong loro. Aku lek arep tukang demung kuwi wedi ya Mas aku. Saiki gampang. Kowe kok wedi karo iki nyapa? Wong iki jinak lho. Iki wis ya lho. Lah aku membaten Pak Kiro nek malih ompong aku yo ngono. Ora ngono, omponge sampean ngerti? Nyapa? Wingi kan poso. Poso suwene sak wulan. Jadi duite entek. Putune digadekne ra iso njukuk saiki. Dititiki ta, dititiki. Ngomong yo. Nggih, lagune Pak Kiro nau nyuwune Stasiun Tugu. Ya Stasiun Tugu. Adewe kan jarene Mas Deni. Piye? Adewe ki setelan lawas. Oh, setelan lawas kene Kendho kono Linu. Nggih, sareng kalian kadang campur sari cipta budaya monggo Mas. Oke Mas Deni, teman-teman dari Sidem. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Bagu, Gogo. PNG. Ing wengi iku nalikane aku pisan katamu tak ungkapke sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu kok tinggal lunga ora ngira kepiye alah nek ngopo kok dadak nangis bareng Kang Mas Bal ora suwe dilungkas atundang Bali malah mau ngapus kusuman ning ati ambong donga mong pepuji kutha Ngayogja kang tansah ngancani kepine rasa ati iki stasiun Tugu kali kono ing stasiun Tugu nalikane aku bisa ketemu ya pancen sampean semono kowe pamit
Bali. Moga-moga sliramu eling Tetep eling aku marang sliramu. Mas kondormu asik. Monggo stasiun Tugu. Waduh Mas. Pancen enak lho Mas Deni lek ngene. Enak Mas Deni. Halo Mbak Gegen. Ayo, ayo. Sepine ati nalikane enggal gebangi ora ngira sliramu pamit aku pamitmu bali ning gundamu. Iya, kusuman ning ati. Among tenan pamuji. Kudang ayo kang tansah jani. Sepine rasa ati. Stasiun Tugu nalikane aku bisa ketemu moga-moga sliramu eling aku kapan kondormu tak tunggu. Iki mau wis entek. Iki mau kondurmu wis tak enteni tekan wengi iki, Mbak Su. Wis Mas dhewe wis bertemu. Iki mau wis ngaturke stasiun Tugu. Sak menika wonten wingking